donya pratangga indriat amun-amun lir gumampang Yayi Yanawati jejantunging atiku ya katresnanku wong ayu maragi Brakasuta marang pun Kakang Setija luputipun Kakang apa dosanipun Kakang apa wedene Yayi Yanawati datan kersa leladi marang pun Kakang malah kepara nyuwun bebana marang pun Kakang Setija Yanawati aja mung kendelan kewala marage matura marang pun Kakang dikaya ngapa lan kepiye wae aku kuwi garwamu Yayak Yanawati mabang Traju Trisna minangka garwa Pramespari Prabu Bama Narakasura kurang apa wondene nganti nyuwun bebana marage balenana sepisan maneh balenana aturmu marang pun Kakang apa kang dadi panyuwunanira Yayi Yanawati sinuwun Prabu Setija kula pun Yanawati sagah leladi dumateng Paduka sinuwun sagah leladi kadidene satataning bebrayan menawi dipun yasakaken margi yasa dalan saking Traju Trisna dumugi Ngihantipura kang kenceng tanpa minggok Sajatri sangapirangmu Rinangku kinempet-kempet sang ratnaning bawana Yogi tukang malang hati Yo jagat diwa Bathara Pangestu Guru jagat kuwi nuwun bebana marang pun Kakang wujuding dalan kang lenceng kang tanpa minggok wiwit saka Ngihantipura prateng Traju Trisna ini inggih mapan kula wingking saking Ngihantipura menika kang dados panyuwunan kula lamun tapa duka Sun Prabu Setija sembodo nyembadani bebana kula satemah kula ikhlas lahir terus ing batin ngladosi Paduka Sun Prabu Yayi garwaku wong ayu nadyan semuni abot kang dadi panyuwunanira bakal tak pinanggani nanging pun Kakang bakal nyuwun idi pangestu marang Kanjeng Ibu Pertiwi Kahyangan Eka Pratala pun Kakang nyuwun pamit entenana sawetara wong ayu sesantuwing atiku bocah paten ngono wis matur ana ngarsane Kakang Setija. Nggih sampun Raden.
Yo kaya ngono iki sing tak jaluk. Piye carane wong wedok wong wadon ngrekodaya sing lanang aja nganti ning omah ngono ya. Iya. Piye carane sing lanang iki ben metu kok omah nyambut gawe terus ya. Digawe sibuk ngerti lah, digawe repot ngono bojomu kuwi. Iya. Satemah sombo bisa mlebu metu ana keputren kene. Lah nek mlebu metu ayo semiramu nek ya seneng to wong ayu. Injih. Sedaya kala namung mindhidaya panjenengan Raden Samba. Ya saiki dipenggale. Lah mbiyen kok kebacut rabi karo Kakang Setijo iki piye? Lha. Apa? Lah kok kesusunan rabi iki rumaksamu ya? Mongko Samba ya wis nganti-anti, Samba ya wis ngantu-antu. Mula luwih becik patenana timbang pepisan lawan wong ayu hak Nyanawati. Pepisan apa perpisahan? Ya manut to. Coba bacot kelemu nembang piye, Nyanawati? Lewat kincang ing alas